Ini tapi masih dicoba mas. Masih pemanasan. Kru siap kru ya. Kru ini bayaran UPJ kru kok sembrono wah digaji loh. Iya. Ini dulu. Saya sulap ini. Yang dicari orang di hatiku. Tambahi kenyataan kau ngadepi sliramu saiki manut wong tuwa. Aku nekatku mencintaimu nanging kowe malah milih ngapa ditresno liyane. Ternyata aku udah siji-sijine. Luar biasa satu tembang diantarkan oleh artis yang satu ini. Saya yang salah sebenarnya di sana mas. Meja itu. Gak percaya kamu ya? Mana dong? Coba lihat. Di meja itu. Ya ayo gas. Ayo aku nyanyi dengar kowe. Iya, Dadu tangan aja udah. Tuh kan? Nah, sayanya bagus. Satu teman terbaik bersama Arbika. Terima kasih untuk ini sepuluh. Bagaimana harga kali saya? Kenang-kenang mus kafe. Kau isaya Iya. kau terkaya apa salahku ning diluputku wong sing rasa piro kaya aku iki masalah asmara mung kebagian lara. Ditinggal lunga alasan rancetha mereka ngapeti tresno anyarmu sing liya. Gusti tulung paringono ati sing kuat kanggo ngadepi asmara ugal-ugalan. Tipe ayam mongso udan teko hawa adem pincuri nyala ora siap nampa kenyataan kowe disanding wong liya. Entenge Gus ora apa-apa. Aduh. Mbok tambahi kenyataan dong ngadepi sliramu saiki manut wong tuwa. Aku nekatku mencintaimu milih ngapa ditresno liyane. Ternyata aku udah siji-sijine. Piye Jon? Sambil ngombe kan aja. Ayo. Kok iso ya kok tegaya apa salahku asmara
kebagian loro keru. Udan teko hawa ada picuringan loro ora siap nampa kenyataan kowe disanding wong liya. Sliramu saiki disanding wong liya. Aku nekatku mencintaimu, kowe malah milih nyapoti tresno liyane. Ternyata aku utuh siji-sijine. Kok iso yo, kok tekel yo, masalahku masalah asmara, mongko bagian loro. Udan teko dongkrak hawa adem picuringan loro ora siap nampa kenyataan kowe disanding wong liya. Kain marane atiku wes mbata baik kenyataan ternyata kuwi sliramu saiki manungsa tua. Lirikku salah aja gitu. Aku mencintaimu, kowe malah milih ngapoti tresno liyane. Ternyata aku siji-sijine. Kok iso ya? Kok iso ya? Masalah asmara wong kebagian loro jajah ya peliot kabeh Pak aku. Bagus suaranya.